Ana Putwi, jek ana Wiwik. Nah, ya. Ya. Sebelah Wiwik sapa? Ora enek. Oh ya. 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 Wiwik karo Putwi, ayo. Putwi karo Wiwik iki berarti karo gong-gongan karo gong suwuk. Ya, nggo gong. Kok bar iki mbajutke lakon. Nomor piro tadi? Kok delok mic nomor piro iki nomormu piro? Nomor 4 Mas. Oh iya iya. Ya. Ya. Iki ana sing nyuwun lagon walaupun sore mau wis diaturke. Ning diaturke meneh di season limbukan. Nah, ana sing nyuwun lagon iki Kitir Sumilir. Nah, nggih saking Kediri Mas Kangko nggih diaturken sedaya para warga masyarakat wonten ing Rejo, Bakung, Blitar, Jawa Timur. Sesuk ya ketemu meneh karo Mas Joklitik, Joklutuk ana ing Pagerwojo. Ya. Wis dalu to, Pak? Ya. Masa tahun ngarep ya sesuk to. Ya. Ya, coba. Ya. Ya. Coba kan gamelane katut ya, Ca. Nah, ya. Ya, coba kaya apa? Mangga pun aturaken yuk kaya apa? Dadas. Iki ana sing nyuwun lagumu Mas Jo. Nggih. Lagune kanggo kowe untuk menutup sesi limbuhan nggih. Walah. Nah, kanggo kowe lak lagumu to? Nggih, Pak. Heeh. Sing piye kuwi lagune? Aku lali ya, Pak. Aduh. Lagi diupload ning TikTok kaya kon dindi. Ngono. Nggih. Kagem jantung saya kepada panitia. Sedaya panitia. Siap. Ya. Oke, Mas Dulu. Garuda. Garuda. Ya. Langsung. Cobi. Coba, sak pira Mas Dulu? Kowe lan aku wis sumpah janji ora bakal nggodha ati ya mung sawiji sing ning jero ati tresno iki ya mung kowe sing tak tresnani. Dwi Jelaras Indonesia. Yo. Go kowe Mas Kangko. Oke, jos. Nah, bukan. Los saya. Drame pas itu. Sesuk tak balani, Pak. Terima kasih Mbak Lura. Janipun berangkat matur Mbak Nur. Mugi-mugi kagem saya. Ya Mas Joko itu. Kaca-kaca Dewi. Wah. Jayapura, Indonesia Timur.
luar biasa. Mas Kakak, Nggih, dalem. sembah nuwun sanget. Nggih. Kunjuk dumateng sedaya Kyai Agung wonten ing Rejo. Nggih. Mbah Kung, Mbah Kung, Mbah Mi. lumeber Mbah Lurah.